Ing kampung Cendani ana ibu-ibu jenenge Rani. Saben esuk dheweke siaga ing pawon cilike kanggo ngadon adonan brownies, bolu pandan, lan pastel dinggo didol marang warga desa. Wiwite dodolan mesti rame. Wong-wong padha seneng amarga kue gawenane Rani empuk, wangi, lan regane ora nglarani. Nanging sawise kahanan ekonomi padha seret, pesenane Rani saya suda. Akeh warga sing wiwit irit, luwih milih masak dhewe tinimbang tuku jajanan. Rani kerep lungguh ing cedheke oven sing ora ana isine. Aduh, kapan ya ramen neh? Rani nyesek. Nduk, aja sumelang. Gusti ora sare. Tutur ibuke. Nggih, Bu, muga ana dalane. Rani mung ngangguk alon. Nanging Rani ora putus asa. Dheweke ngerti yen rezeki kudu digayuh nganggo semangat lan akal. Bengi kuwi, Rani mikir owah-owahan anyar supaya usahane tetep urip. Contohe, gawe roti ukuran cilik sing luwih miring regane, menehi paket hemat kanggo bocah-bocah sekolah, lan nuduhake video gawe roti lewat grup warga. Sawise diposting, Rani ngumur nalika HP-ne muni. Bosen didelok, ana sing chat. Bu Rani, kue cilike isih ana gak? Aku pesen 5 yo. Rani langsung mesem. Nggih, isih Mbak. Rembungan anyar kuwi ora langsung gawe pawonane Rani rame. Nanging pesenan wiwit bali sithik-sithik. Ibu-ibu PKK miwiti pesen roti cilik kanggo rapat. Bocah-bocah sekolah seneng amarga ukurane pas kanggo sangu. Video proses masak gawean Rani uga saya akeh sing ndelok. Nganti ana sing pesen saka desa liyane. Saya suwe saya maju. Pesenan saya akeh. Rani bisa tuku oven sing luwih gedhe. Ekonomi keluarga sing mbiyen kaya mendung, saiki wiwit padhang maneh. Sore kuwi, sawise ngolesi krim ing roti pesenan, Rani lungguh ing sandinge oven. Wangi kue ngeblarak ing pawon, njalari atine lega. Bu, delengen, saiki pesenan akeh nganti aku ora iso leren, ujare Rani seneng. Ibuke mesem bangga. Iki bukti nek kowe ora gampang nyerah, Nduk. Urip iki pancen kadang adem. Nanging sing ora mandeg mesti tekan tujuan, ujare Rani lirih. Saka pawon sing biyen meh sepi, saiki usahane Rani dadi salah siji sandang pangan pangarep-ngarep kanggo keluarga lan warga desa sing tansah percaya marang rasa lan tuluse Rani.